mangsuk ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembolong to rasane aku ling omah teng kelontong Bapak piye dole sampeyan lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo Bapak lungguh nang dhuwur gareng lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggah ngikil Pak lenggah ngikil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun Bapak sampun wilujeng rawuhipun Pak pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pangestune wong tua tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Mas Petruk wilujeng slamet Gong pangestu ku tampan nono ya le none nggih sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe dayana ning kasantosan ambawa ana kasantosane lahir batos kula ya sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat Pak syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe nggih lah saiki malah aku tak takon karo kowe kok ngundangi wong tua monggo bareng tak cocoke karo gareng ya mbok undangi Petruk ya mbok undangi iki jane arep ana apa tole sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol Pak nggih to iya alah kuwi wigati kuwi penting mergo niki omah kula entek-entekan iki sak pekarangan sak omah kena kabeh terus miturut kowe piye le lho aku sebagai warga negara sing apik reng pancen kuwi digo kebutuhan negara tak ikhlaske ora masalah waton ijole cucuk aya ngono lho dadi ya ora ngrugekke masyarakat negarane ya iso mbangun negara kanthi apik masyarakate ora dirugekke negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum ngerti to heeh mula aku ora apa-apa ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet ayo karepku iki padha karo nggonamu kabeh iki bakale padha rasa kuwatir kabeh iki bakale padha mula kudu sing ikhlas lahir batin ngene Bapak keneng ora Pak nggon aku ora wis ora apa-apa sing ora keneng ya wis ora apa-apa sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine iya lah sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye piknik apa piye piknik dengkulmu melacat karo wong tuwa rais ngonekke dengkulmu melacat piknik kok dipengpengke wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange ora sok di apa diselak-selakke piknik nang omah wis cukup kabeh-kabeh wis cukup kuwi lagi piknik kok piknik kok piknik piknik kok dipentingke piye ya wis saiki areng tembung apa gong aku jane nek jaluki lakon ngene asline susah lho Tru lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa
ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang matur ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu aku mau tak disebutke. Aku pengen bangun di desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tak bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha to? Kowe arep pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom mergane ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendul, aku mangkat sike, aca sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuhane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tau nggakake nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mau anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Mene gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol.
ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwae negara. Sing sepo-sepo apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindrok-droke. Ngeget-geti wong nyambut. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinteran ing canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya omong ngono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngaran-ani wong sak penake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba wae elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marahi bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Eh iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Ning moknum-moknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketahe ora niat nanggap aku ketahe ya terus ayo. Sing dipikir-pikir ketahe liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane mung rong sasi telung sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kapan arep rampung? Iya. Mulane nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Ah struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Ape, kuwi apik kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluke dhuwit, tak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak. Cek-cek kan dirembuk ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara sa ati. Heeh. Apa gunamu iki sumure asat apa? Hah? Apa gunamu iso bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dinggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Ku bojoku ki mak lunga e, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to.
Ha wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manut jumakae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan iki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh. Saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, nek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah, maem kuwi suwe, Tru. Oh, ah untune pasangan. Bojoku nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwo rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwo rung lembut. Ndentane dombene, aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh, adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dol desa anang adem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendal ta, Pak? Kudu. Wis rek kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang-walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kok. Esok utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane mung pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana pelem jambu diponirmala ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Ha, aku arep nyuwun pirsa ngono, Bapak. Nek bapak ki pancen preso.
bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ha ta? Iya, biyen biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Bathara rektor. Rektor, rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa biyen kok sak ora urip ning kayangane ngopo? Kok malah nang kene? Nang jagat anggere soming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis sing apa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Oh, budek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet ket biyen. Apamu yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Aduh duwe, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting klebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang ngisor. Ayo. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pertangga jiwa, jambu diponirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita. Kasilereng asamirana. Amre. Ayo kowe. Apa iso cakamane? Maweh. Maweh raras. Renane ndriya.
dulu kok karo ngentut saedan kan ing nek guyu-guyu mar rasah diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Suluk ku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti kula nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ing tatanan pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balekke kula. Wih, kok menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Kristen Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Kristen Hakim nganti raimu kok piye? Lah kowe ngapa dikluk-dikluk ngantuk apa? Ora. Lah yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa loh gong arep ngopo kowe kula aturi jaga ajang sing jembar sego sing kathah rawe-rawe atas malang-malang putung mesti kula entekke. Oh ya tata basa ya ora pernah kok jagang sing jero beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Aura sudi ngaku karo kowe Pak sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modal ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semua. Diponirmala. Diponirmala. Kula ora trima. Adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertoko jiwa malah tok jak gelut kowe iki wong tuwa apa bocah ora sah cerewet reng kene kene iki angka ikut kowe timun mungkok jaga imbo ana kowe ya ora apa-apa ora ana kowe ora masalah. Lho aku ning drene iki rak tok undang to aku ngerti sing-sing wigati tak jak rembukan iki bapak Semar kowe iki ming takon menyetujui wae sirku arek kon dadi seksi ning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene entuk malah keloro-loro atiku. Oh, alah
nemoni lelakon apa tanya. Petro ya takon dadi seksi men bapak men ngendika ayo men oh wis kurang ajari karo bapakne kok marmir-marmir ayo gak omong Bagong tak gayung oke wah tak peluk kowe asli tak cium nek ora malah kolu sirahmu mar jange ngambaning cangkemku aku ini ngambol langsung tanpa nganggo petungan ya rumah sana yang gepe eh kusik toh nganggo petungan aja ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong jidem jroning pasewaken wadyogong tanpa sabo nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kura reka kiri kiri nanggono magawiyo gelari rawang wang ong ong jroning kendel parandene nalika semanten ora semanten Badrana ya amangsah semedi malah dining nalika semanten ten ana ing pindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumara saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru karya kaget kang samya mulat Thank you.
silaniro cuma kenas tani rokale nas tani rokale pisan yang nganti kau memakai oprondo yang nganti kau magawe obrono Toro guru padha arjo sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhinga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana panakawan meniki sangat kangen kalu ndadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cemadung dawuh Kakang Mayantaka wonten menapa Kakang blegegeku gek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Heh iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kelawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita to lawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondhok ya anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kangaran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku iki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku kuwi urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning atimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita nggih pancen mekanten Pukulun lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh
kados pundi pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita nanging ana syarat sranane Bagong syarat sranane napa syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahing Ubathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun tanono liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning plemerta nggo jiwa lan jambu dipa nirmala ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun pono kawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ulun ora bakal maringake plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala pono kawan Bagong Jaja muntap lir kinetap duka yayasini pe Nitra kocak ngundarandir Hidupnya mangolon coko wadhan aniro mbranang ing bong Dados kula dipun paringi plemertangga jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan iya pancen mengkono bapak kudu tata krama karo sampeyan iya pancen mengkono Bagong mula matur lawan bapak kita lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun ulun bakal paring plemertangga jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong piye pak wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah aku tak tata krama karo Bathara Guru aja pak wis tinimbangane aku ngasorke derajate bapak tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi pelem pertangga jiwa jambu diponir mala wis rasa bangun desa ora apa-apa bangane aku ngedol karo derajate bapak bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru nek bapak ora nyembah bapak ora tata krama kuwi sak trepe malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom aku ora ikhlas pak aku ora ikhlas bapak aja nyembah aja aja tata krama karo Bathara Guru bapak kuwi luwih tuwa nek ana tantri mane Bathara Guru aku sing tanggung jawab Bagong kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke plemlem mertangga jiwa lan jambu dipa nirmala heeh la iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat sranane ning aku ora ikhlas ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora ya truk mulai ya truk lah ngopo ya wah aku jan loro-loro terus kakange kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape wong menungso ora tatenar nemoni lelakon apa ya kowe lelakon sing apik kon ngapake cah iki ijabno reng us ijab-ijab dengkul murah mboten pareng nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala sampean mboten ngerti to kula niku bekas maling dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong jambu dipa nirmala nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong lho yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal saniki sampean ngendika mawon Bagong kowe tak paringi pemertangga jiwa jambu dipipane mala ning aku njaluk ijol apa ning aja harga dirine bapak arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa
apa kong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Ya. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong. Ana dene kula disebut X narapidana. Ame disebut ning anak bareng banggane ora jamak. Majake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah. Ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa muridne do tampa rapat arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki ki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Namen ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang kanung ning papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku yang para duka iki aku. Nemeng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku yang para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kedengkel. Iya, Pak. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macam apa kowe iki? Kare gawe sengsara ning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean pen mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Oh, weh mesti dobel-dobel weh ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar harapan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger nemu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kaya tuh. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak cobong. Durunge sampean ngobong pring apes. Sabar kong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane iki kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol tok iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sing mak kita sitem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kedempel kula sing ora trima. Rawe-rawean blas malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba
bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuatan ning Bagong. Piye? Metu njaba. Oh, Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Enak. Celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meme metu njaba. Nek kula tau tuku pel pel tak doko sanggon-gon. Pel tatatani pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya ora gayeng kaya. Nek wis aku takon karo kowe gong anakmu pira? Pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasane nek omong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sik. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cedhake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru. Durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang iki kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kuwanen tenan. Ngono. Dadi kowe iku domba. Gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wong arep tuku lemah yo gumbar cengle wae. Mangane sedina ora ganep ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong yo aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki iki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok lek gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir.
bodoh. Mireng. Wis ben ra popo. Ngono lho. Aku iki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sampe nek dhewe ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong iki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiya kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Cuma ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tak tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasai ro sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak kanten termaning desaku ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik ya, Mas. Heroik pahlawan banget tuh. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atone. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah, sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Aja dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya ya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon apa-apa. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anone metu apane kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru? Wis. Duwe ta, Tru? Kowe duwe nang omah. Syukur, kowe pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Gar mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya to ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut, ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh ya.
kae wis nyuwara nit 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 ngono, Truk. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Kae padha karo ngobot-boti aku. Ambe nyetel pulsa kok nungokke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boboro si listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Kowe ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndel listrike domongke nang kalayak rame. Ala ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maneh nggo bayar listrik. Reng. Heeh. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndel listrik. Ngau senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke kon bathuk karo maca. Ane-ane. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus. Digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan karo wong ra duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya iya aku tak ndelok kok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe L klasik komplit. Heh nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Ape apa kae? Nyetel engko meng kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko meng kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ae, Truk. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku meling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka wae ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing ati-ati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon terus saurupan. Ugi foto sesarengan kunjuk dumateng komisaris utama PT Maju Teknik Utama jajaran ugi jajaran komisaris ugi pimpinan ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota kasumangkaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pak Mas Reng Kayun ing Kalangandal menika ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumangkaken
kalang gandal menika foto sarangan kalian Ki Seno Nugroho. Kagatan yang galang gandal menika kawiwitan foto sesarangan rumiyin wonten ing mangke salajengipun kepareng kadherekaken pratandha kinarya perwakaning gelar inggit wajud cas dalun atas nininggi pamasring kayun dening Bapak Wakil Bupati Ngawi dumateng Kidalang Seno Nugroho. Foto sampun kadherekaken kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia. Matur pengimpan urut kalah gantar mereka ganti pekatan semoga dipun pirsani sesarengan bila ringgit wajud cah sedalun atas dining dalam pendang Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta hati ningrat kadherekaken wilujeng dalu wilujeng Hamir Sani. Nuwun kalonun wasono wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bye.
berboten panut mos muris kita balik ya yang mendoyong di Senyo Purnomo Sasi Kilar-kilar sidem hawi kena mastu silat meribang jagat karono silang dondo kau si sandik bisono sono sinamong lang lopis temasu tandur lambai budu jenandur tutur katilo tulot tulat milap temparadio minurisi tonggung pemperan miskoro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalot omeng ketekap pasaran yang bebitu tanmunan geng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng boto sebebiar dumadining wayang purwo purakaning kondo linari rututing basa dumeng gunung musu rasa yen rasa ya karaos mulat sarira angrasa wani ring dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca jarwe wis renakup caing carita lho becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran dinggih purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihanyi tri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkarta pangkarta yusri rambun kaya jawapati ngrembya Dadyo padangi kutu-kutu walang atogo Bulun munung yang bulun tuyo Dadyo beranan tanpa wicalan Padang terapangan nari sang jepang rawi Ini ngarsa merbahani jagat Mungguing jagat mitan duk munguk-munguk Mungguing hangiran ibu kira pebang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat Dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sang jepang arko Katun sama balak tenan kiring abang ismu jenar kabar bawah nari sang iwang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung kini mulan gendaru kasih yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domigo tanpa tawis dangu selang kawlo dasi denira sangu poyo bugo garap tegal sawai Anglur slur tangu pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane ana pirembagan samara wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon mari jagat puskaton melok dening kebar papat lur kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung para dhatan ana ing madani kekungin padukuhan yang peringapus putih tunggang dasdan padukuhan peringapus ke bawah keperintah padukuhan yang karangkadempo sinteneng lenggamadhan padukuhan peringapus
menika to warnane atmajane Kelurah Semar ingkang ragil nenggi Kelurah Bagong ya Kelurah Cepot ya Kelurah Bawur terus aja Kelurah Bagong nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan aglar sanggaring para kawula sak padukuhan nganti ora ping samudra pedharatan datang kantun rawuhipun Kelurah Semar Bandranaya liwahing teng Ngropo Kelurah Nalagaring datang kantun Kelurah Bagong Petro ingkang sampun kepareng mapan lenggah madaning pendhapi padukuhan ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsa mersani Kelurah Bagong parandene mangkin adyan sampun ketingal rawuhipun Kelurah Semar Bandranaya Kelurah Bagong dereng kepareng medhar pangandikan nadyan sanggane para kawula tidem jinem tanem ingkang sami nyabawa pangrantu dateng sabdane Kelurah Bagong dupi mulak rawuhipun ing Ngropo dadi bombong inggalih Kelurah Bagong mila sigra merwani pangandikan kemanujining pangandika Kelurah Bagong ing dereng kababaring lisan Oh
teng Udyana. Miyang Bandra Sarwarama Ranggeng Maneknara Nara Banyo kang su merat kenyaring teco leliwat sisiring tadi wimbo kekondom re sasmintaning sun jagat wasisaning ubadara badara terada wilujeng pak selamat tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tanpa nono kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah bapak. Heh, ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik, saya apik. Pengestune Pak kula ragati. Iya. Pendhapa kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tuwa kula. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mengko ya ngoten. Iya.
sing baku keluargamu selamat. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, selamat tek aku. Ana ing pendopo kene, ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin, habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karang ang madosi sampean iku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendhapamu kene lah kok kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kalih wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wanten rawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangga bekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndaya ana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndaya ana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekek. Iya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arep omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkle atas kok bapaknya udah dadi cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon.
loro lek kuwi arep ngomongke kepiye? Wis ora sawi giring-oringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sak piturute. Ha. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha iya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula kuwi iso nyambut neng nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa bogane para kawula, Pak. Weh. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puswito rum. Kasiling samirana mri ong sekar kadu Maweraras renaling triyo
gegek gugek sak dulito mel mel syukur dole lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ngibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo kuwi minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek ijin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sopo? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayog yani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawu mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi we aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Lho. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sabandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler. Tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklep ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi bedhewa.